Ajarya Parta wekasan muwah yeka tana eka wisanggeni maya sangkiwangi Supradepa Kakang Narpati Sugriwa kawula nuwun wonten timbalan ing ngadhawuh sinuwun pareng animbali kawan ingkang abdipun Sugriwa. Iya Kakang Narpati banget panarimaning sun anggonira darbe panyengkuyung kelawan panjenenganing sun kabeh para wanara bisa ngiyasakake pesanggrahan ana sukuning Gunung Mahendra ingkang pinaringan tetenger yaiku ing Pancawati. Inggih sinuwun ingkang mekaten menika kala wangking katresnanipun ingkang abdi sedaya para wanara anggenipun kepingin badhe ngayom dhumateng Paduka Sri Rama Wijaya. Semanten ugi kula inggih ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami Paduka ingkang saged ngicali kelilit kula saking kadang kula sepuh piyambak inggih menika Kakang Resi Subali ingkang ketela klintu penampi kaliyan kula temanipun kula dipun ajar ngantos kula dipun pisakit dipun tangsangaken dipun cepetaken wonten wit asem dampit sampuna wonten Paduka Sri Rama kula mboten saged wah saking wit asem dampit kala wau menawi saking menika estine manah kula dalasan para kadang wanara tansah ngestu padha dawuh Paduka Sang Rama Wijaya. Kakang Narpati sambung rapete kelawan nggoning sun pisah kelawan garwaku Rekyan Warasinta. Apa nyata Cinindra ya kuwi sing jeneng Prabu Rahwana nata ngaleng iku miturut ucape Garuda Jentayu kang wis meh temekaning pati. Iya kalamun to Prabu Dasamuka wis kondhang mung negara ngaleng. Iku ngendi Kakang Narpati Sugriwa? Menawi ngaleng menika sak ngertos kula nggih ngaleng Kadiraja. Dados jumbuh kelawan aturipun Garuda Jentayu menika menawi ingkang garwa Rekyan Warasinta Cinindra Narendra ing Alengka Diraja Prabu Rahwana inggih Prabu Dasamuka. Siang Pantara Ratri amung cipta pukulun tanuryawan kaeksi mila katur maneh
rasasat arageng ulun kang sumenda mung padanta Prabu yang kagungan to singsem Kakang Narpati Sugriwa wonten timbalanke kadhawuh sinuwun yen to pancen mangkono ingsun bakal nitisake garwaning sun Rekyan Warasinta ingkang cinidra duratmaka sirah Wanaraja upamane to ingsun bakal utusan nak yenake marang negara Ngalong Kakang ingkang pantes minangka dupaning sun Nggih. Menawi saking pemanggih kula boten wonten malih kejawi namung pulunan kula pun Jayanggada. Jayanggada. Inggih. Jayanggada. Wonten timbalanke kadhawuh jenengan. Upamane yen to sira tak utus marang negara Ngalengka nitisake garwaku Kyan Warasinta. Sira sagu nggih sagah jenengan yen to pancen sira sakira yen to dina pirang dina yen to candra pirang candra wiwit budhal saka Pancawati bali maneh marang Pancawati bidhal saking negari Pancawati dinten menika wangsul dhateng Pancawati malih kula sagah setunggal candra kampahan jegrek Yayah Tugu Sinukarta anggih Sri Rama midhanget kesagahanira Jayanggada dinuta marang negari Ngalengka sagah tunggal candra wangsul rumaos kedangon penggalira Sri Rama teka kaya ta mangkono pangandikane sumengko sawetara Jayanggada inggih sinuwun Wanara Seta sapa aranmu rikala semana inggih ing Sudyamastani kula pun senggana inggih Anoman Anoman upamane sira minangka dutaning sun marang negara Ngalengka budhal saka Pancawati marang Ngalengka bali maneh marang Pancawati kira saguh pirang candra lan pirang dina sedinten menika kula wangsul karpe dewi nyilani dadani Jayanggada Anoman wonten timbalanke ngadhawuh apa kira-kira jeneng sira bisa tak ugemi kang dadi atur alit saged ageng dumuginipun pejah anggen kula mestuti dawuh pangandikanipun Sri Rama Wijaya sesembahan kula yen to pancen ngono dina iki Anoman aja wedi kangelan lumawata marang Praja Ngalengka minangka dutaning sun lan minangka pratandha yen to dutane Sri Rama Wijaya dina iki kowe tak utus ngaturake ya kuwi sesupe agemaning sun kang kena denarani Setya Ludira aturna lawan Yayi Kyan Warasinta karben diagem mekaten ya mengko sawangen anggone ngagem mustika lawan sesupe mau kira-kira isih pas kira-kira lugru lan sesak inggih menawi tetelo mekaten ngestaken dawuh paduka sini Anoman wonten dawuh iki wujuding kendhaga isine ora ana liya kejaba sesupe agemaning sun ali-ali Setya Ludira inggih bakal tak papanake ana ing kancing gelung tumuli kowe budhal senggana inggih mistaken dawuh paduka sini
putane Narendra Tama Narpati ing Pancawati Tara Sri Rama Badra ngutus putra Anjani Hanuman kya piniji Umati mring sandyah ayu aneng gergyan cinta kakang Hanuman malungkung si keparat nyolok mripatku napuk raiku ngilani dadaku lho mengko dhisik Yayi Jayangga kok nganti kuwi duweni panemu kang kaya mengkono sadapi apa kowe rak ya krungu nalika semana sing diutus menyang Alengka dutane Sri Rama kuwi aku dudu kowe iki sabab apa ngerti-ngerti Sri Rama merintah karo kowe jalaran aku ngerti yen to pancen kowe iki kedhep tesmak pandulmu kelawan Sri Rama. Ngene ya Yayi. Pun Kakang ora pojo-pojo kepengin cumongol-congol ngetokake bab perkara kasekten kuwi ora. Panjen aku iki pinarintah kelawan Sri Rama manut nalar wae kuwi duwene kesaguhan. Sak candra tekse sesasi. Aku sedina bali. Kakang Hanuman. Lah, ya tembungmu kang kaya mengkono wong mendung malungkuh. Kowe nyata dutane Sri Rama. Ayo to pancen kowe tak coba dhisik. Iso ngalahke Jayagata. Bagus kowe. Ayo cobanen kanjeng atiku. Mrata Jaya Mratadi Budiya Jayanggada ora sepira kementhus. Aduh. Kakang Hanuman, aku wis tobat Kakang. Aku njaluk pangapura Kakang.
Aku mau kepengin nyoba marang kasektenmu. Apa kira-kira kowe pantes tenan dadi dudaning Sri Rama? Aduh Kakang aku jono. Mangke riyen, mangke riyen. Mangke riyen. Senengane kok padu karepe dhewe. Sadurunge sampeyan ajeng kula takoni. Ndora Anoman iku bangsa napa? Aku bangsa Wanara. Yo Godo. Aku ya bangsa Wanara. Sampeyan Wanara pundi? Wanara Pancawati. Sampeyan? Aku ya Wanara Pancawati. Lah kene nunggah sak anggon to. Nunggah sak pasuwitan nek kantoran nunggah sak meja. Kok kerah iki apa wangun? Ora. Moko sampeyan ku sak bangsa sak negara. Kepripun niku? Sampeyan bangsa Wanara, sampeyan nggih bangsa Wanara. Dina-dina kok mung padu terus maida siji lan sijine ora wis-wis. Karep sampeyan niku pripun? Apa ora digeguyu karo liyan? Lho nek wong liya ngono to. Sampeyan nunggah sanggon lho. Beda penemu nggih monggo. Ora apa-apa nek apik mawon mbok ora usah gebrak-gebrak meja, ora usah ndupake kursi ngono apa. Ora isin sampeyan. Ayo dolaren ora. Yo tuman kuwi senengane. Dina-dina kami padudan terus. Ora masak kok ora eneng rampunge. Nggih, duwe gagayuan padu, duwe penjangka, padu meneh. Mbok yo wis lah. Saniki sing apik nggo disengkuyung diwangi bendang rampung pakaryan iki. Ngono. Ya wong akeh. Salahe mbiyen ya cacahe kok ya akeh men. Kok sithik kira-kira wong mitayani ngono. Ora kakian gedrek. Nek ora ngono ndak negara ora ketoke cangkemmu iki. Ayon. Belanja wong pirang-pirang ngetoke dhuwit akeh ning dijoli regejegan terus. Ya pancen apike regejegan kuwi kok, Tru. Pancen konane kono kuwi gunane ya kon padu ngono kuwi ya. Apa ya? Heeh. Nek bar padu ning jaba rukun. Nek bar rukun dum-duman. Cangkemmu. Pun saniki Mang Leren. Nggih, Kene Semar. Pun Ndara Jayagata sampeyan nggih mantrima nunggah sak pasuwitan, ngoten. Nek Anoman Mukti iki ya ora dimplok dhewe. Nggih dienggo kabeh bangsa Wanara Pancawati. Pun saniki mundur sik. Kados pundi Kyai? Nah, saniki ngoten mawon. Pun ampun nggugu kalih penemune wong-wong niku pancen. Niku pacoban, ngoten. Sampeyan niku ajeng caket karo wong agung, caket karo wong gedhe. Panjen syarate nggih abot. Mboten mara-mara mak cringkrik entuk kalungguhan niku mboten. Kudu direwangi, nggih ngetokke jiwa kaprawiran. Inggih Kyai. Pun, sampeyan saniki pripun? Boten kersa Kyai Semar. Ki Lurah Nalagaring Petruk Bagong. Ayo, aku ayamana. Nggih kualik sampeyan niku. Lah wong kula kalih para cara-cara niku kok ngayomi sampeyan niku lho. Sampeyan kudune ngayomi kula mboten Kyai. Tumrapipun tiyang kang dereng ngertos. Kula ngayomi panjenengan nanging malah kula mangke ndak kualat. Kersane kita ngalengka niku
saking mriki. Nek jane nggih boten adoh, ning nggih niku kepalang segara. Dan kepalang kali segara jenenge Samudra Minangkabau. Jerone tanpa wangenan, adohe tanpa tepi diukur angel. Kula mboten ajri. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Kula wantun, bagus. Pun ampun kuwatir, mangke kula wangi-wangi. Nek ngaten monggo Kyai, panjenengan kula pundi wonten ing kancing gelung kula. Lala Gareng Petruk Bagong siji nggonmu mengko. Pitu lawan kowe Bagong. Nggih pripun? Nggih pripun, Ndara? Pripun, Den? Ayo tutno laku jantreku. Jujuk nyanggisi ing samudra. Nggih, monggo Gus. Lala Gareng Bagong. Nggih pripun? Nggih pripun? Iki kepalang dening samudra, tegese kepalang segara. Lah terus aku arep mabur. Lah sampean mabur. Lah terus para Mas Bayi niki, para KRT niki. Lah RT ngendi? Saiki Lala Gareng Petruk karo Bagong. Iki buntutku tak udarane. Kowe kok gondelan buntut wong telu. Ya, Truk. Ya wis piye meneh. Pun kula anu mawon lah, pun kula pamit. Pun kula pamit. Aja, kowe ya melu. Anu nek kula pamit wong kula ajeng sakit. Ya alasan kok ora tepat. Kowe saiki Gareng Petruk Bagong kowe gondelana buntutku aku arep mabur gondelana sing kenceng. Lho kenceng nggih kenceng. Lah ini suwe apa ora kringeten. Tangan mengke nek kringeten mrujut wong telu byur ate segara modyar. Sampeyan iku wis to. Kowe percaya karo aku. Percaya karo. Oke. Aku tak tegak kene. Wis. Aku golek sing ngepok. Rada gedhe. Dan iso rada cemekel. Ya kene rek, rada di anu apa kuwi duda di kene di. Kene diparake nang mburi, aku tak melu nyekel dadi ku gandulan. Ya. Lah, aku nek uman kok mung sithik. Engko piye nek ku gondelan iki truk ya diragake rene sithik ngono lho, Gen. Dadi aku ki. Nah, nek ngene iki rada cemekel iki Bagonge matane. Hah? Kepiye? Masane gekku kok mbok ewer-ewer iki. Wong dian. Ora jarak. Wandamu kowe wis aja padha gujek aja guyon. Ayo gondelan sing kenceng.
Banter-banter, Den. Apa nala gareng? Nggih anu alon-alon mawon. Ndang tekan kono ngalengka. Alah mengke ra nggih tekan. Terus rada mundur sithik wae, Truk. Rada mundur sithik wae. Gong rada mundur. Gareng ki ngapa ta, ya? Ki cekel aku ki mung sithik lho. Mangsane kok mingsat-mingset. Mangsane Truk rada mundur sithik, Truk. Kowe ki arep ngapa to, Reng? As kowe iki senengmu. Kowe pokoke rada mundur sithik wae. Nah, ngono ra. Ya, apik. Plung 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 plung. Oh, lah wis. Apa terus? Gareng kebutuhe dhewe. Apa kepesing? Malah genahke ora. Ben iku karepe arep kepiye kok? Wis. Wong kemproh indelalah. Dorano, Man. Apa nala gareng? Nuwun sewu, sampeyan mabur ngeten iki kula ora gumun. Sampeyan mabur nerokke kaya manuk srikitene saged. Piye? Nyambri banyu ngeten iki kok. Ayo iso wae. Jajal kaya apa? Ayo sawangen nggih. Taduk krapjak. Taduk krapjak. Lho, gareng tak butuhe dhewe to. Apa, Truk? Nyamuk banyu. Alah cemok, cangkemmu ki lho. Kowe edan ora senengane. Giri-giri kenya lir prabot abang kawakar mangwoh ing mungsuh amin lawan anggro terus ringo manabdo katinggal yun manubru Mestuti sabdane Gusti Kengkeng sinuwun ing Alengka. Aku kudu ngreksana tengahing samudra iki dhuwur kae kok eneng putih. Rarentengan ketap-ketap kaya dara kaya apa-apa. Mergane iki panganku ah. Kok seret mlebu ning wadukku aja takon dosa wae. Ah. Ah.